Rame ke Bakas Muring. Namanya Bakas Muring nggih, Mbah? Nggih. Nggih nggih. Usiane pun pinten, Mbah? Hah? Usiane pun pinten? 70 wonten nggih? Duka nggih nek teng kakaran menawi ngoten niku. Oh, setiap hari beto niki nggih, Mbah Walker nggih. Beto alat bantu niku nggih. Teng griya kalih sinten, Mbah? Sing teng griya Nggih. niku larene kula. Mboten teng griya kalih sinten jenengan? Nek kula kiambakan, ha. Ki kelambean nggih. Ya wis diyan. Nggih. Niki sikile alhamdulillah. Pripun, Mbah? Tiba marah ana sing nulungi Mas aboten mawon iki. Kekelan rasa ngadeg. Oh, nggih nggih. Wah, lara kabeh nek. Tapi jenengan awake ngono lho, Mbah, buger temenan lho. Heeh. Sehat, wis alhamdulillah. Bisa mlaku iri-iri ngoten niku. Nggih wis. Niki. Betul Walker niki nggih. Niki tesih layak pakai napa digantos malih? Non, Betul niki mawon napa digantos malih Bejang? nek tangan do lara kabeh Mas. Oh nggih, diparingi karet nggih Mbah napa diparingi kain? Heeh. Nggih ben mboten nganu. Kadose niku kan wis kengkeng ngoten. Nek tak blebet kasalah nih ngono ketok kabeh. Nggih nggih Mbah. Damel kita tak ngoten niku. Tangan ngene iki piye. Nggih nggih. Rasa mekar ini. Nggih wis alon-alon nggih Mbah. Heeh. Nggih.